Matanya kok malah matamu iki lho. Lah ngopo kok dadak klithah-klithi wong sing sigrak kaya mbok endembi ngene iki lho. Semangat dari mata matamu lho. Ya ngono ngoten nggih Pak Bu. Nggih. Lanang kok. Ada. Nah matanya. Ora diringi kok. Ora diringi wong kowe apik. Rumangsaku dadi wong lanang mbok aja kacangan ngono kuwi lho. Dadi wong lanang mbok aja upil ngono kuwi lho. Iki aku ya semangat semigrak ngono lho. Wong lanang kok mangsaku kok kudu mati wae mangsaku. Mati yo dices. Mangsaku iki. Ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan kalih kula sak kanca Narutama. Narutama musik. Tebih saking Griya. Nengok sik to. Iso lho. Aku tak ngomong lho. Lah iso, aku ki jelasno. Tak mood dhewe wengko malan. Saking ngendi to kae alamate? Saking Griya kok kan ngeyel kae lho. Alamate nyo. Lah nggih, saking Griya Klumpuk Mojo Gedang Karanganyar. Rombongan nek rapal to iki. Manek latihan gak dijak aku. Latihane balekne kaya. Iya. Ngambil uleme mo. Nggih. Menika ngucapne selamat kagem Mas manten, Mbak manten, Sakinah mawaddah warohmah. Nggih. Mas Ali kali Mbak Ade. Dadya keluarga ingkang ayom-ayom tentrem. Amin. Dumugi kakek ninen-ninen enggal pikantuk momongan putra utawi putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Amin. Nek ndek momongan ki apike wedok sik. Aja lanang sik. Lah ngopo? Beda. Bedane? Bedane nek wedok ki 2 tahun setahun gelem disapeh. Lah nek lanang Nganti tuwek. ora gelem disapeh. Ya kaya untumu kuwi lho. Untumu dhewe kene iki wis nyapeh dhewe kaya. Nggih. Aturipun Mbak menawi durasi. Nggih, menika nyuga tepur kapro tamu keluarga ageng Bapak Riman Pangomjong mingking saking Sikitangen. Sing ngomong sapa? Kula. Sing bener ki kok ngomah kuwi mau kok Ya ngomahe si. Iya kok ngomah. Paplak kok ya. Pelok Mas, pelok. Ya tetembangan. Aku nek gak pelok ki Rudi gak iso marang Kris Lendrono pating pecotot. Elik banget. Dia ini takon bawa we kelakon balekke bayare yo. Lah bawamu lelek banget. Ya aku boleh balekne timbang timbangane kewirangan. Muntalungko. Ayo kene. Pelok Mas. Nek pelok kowe ini seramat kowe. Gendang bawa ki lho nyapa bawa kon dadak nganggo mikir ngene iki lak yo wirang to ngene iki. MC larang kok nyecret. Bawa dadak nganggo mikir ngene iki lak yo gedeng. Lho jane nyaket Pak sinten mau Pak Ratno. Nggih, Pak Ratno nggih. Pak Ratno sepundi piye? Lho iki saking Sigit. Oh nggih. Padahal aku ndek bengi bar kokono kaya. Lah gayamu sok payu. Rono ngapa? Ngobong boto apa? Golek rasa. Apa sliram murah. Aku demek ngene iki kok. Rasa tanganmu lho nyapu lho. Kecing wong wedok digandrung ora malan. Tanganmu Iki bawa niki romantis. Glandrung. Bu, kula pantes mboten kalih garangan iki. Cocok napa mboten? Garangan. Kupingmu ki rungokno, kupingmu rungokno, kupingmu ki rungokno, kupingmu ki. Ngono kok romantis kok. Anyel aku kok. Wi. Jebol aku ora duwe ganti. Anu simpen esekno. Mas, enten helm. Oh ganti helm.
Helm ambemu. Jupone helm no. No, kula jupone helm no. Ben siraku gak amoh no. Apa sliramu ra krasa? Terus sakonane aku setya ngenteni. Modelmu kaya cah culun ngono mangsaku. Culun piye? Kaya nom-nomane sing ngendang yo ngono. Rambute ngono. Kaya Bawa ndak ombo-ombo era mesti syuting iki mbak ya. Suwung lak ya. tak kandhani. Nyapa? Bawa ki kudu nek nek aa kudu sing cethok. Ning cangkeme aja ombo. Aku lagi ngerti iki lho mesti cangkeme ombo. Gareng lho iki ora bagong lho. Asin-asin ngono Bi. Suwung jroning Uripku ngono mesti. Uripku wong tak tresnani teko ngeling ana nalika dina kepungkur sliramu nate ngendika iki apal apa ora iki lho iki lha ngomongake kepiye jare ora tak ombo-ombo tenanan ombi iki ora Bu iki muni mak kelothek copot gegek sing muni ngisor Bu dhuwur gak muni dhuwur gak muni ngene-kene iki ya terapi jare kok rumangsaku iki lho muga bisa dadi nyapa to ya ombo tanganmu lho aja senanangan tangan ki ya tangan aku ki ya gumun wong wedok mosok kok dodok ngarep buri ki apa ya enek ora percaya madhep ning syuting ini apa ini kowe ngerti ora aku jananya tenan lho anggere petuk kowe iki mesti sing mbok anu ki mesti ngono kowe ngapa kowe arep ngapa kowe arep ngapa kowe arep ngapa ora apa-apa hei ngapa kowe arep ngapa kowe arep ngapa kowe arep ngapa kowe ini jurang nyok wongko karepe ra karepe ngapa kowe jek wani karo aku ngapa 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 jek wani karo aku ngapa ngapa rumang sawar macem-macem kowe ngerti ora waroke kedung jeruk sing nyekel sapa ngapa ya gentone gedung jeruk rumang sawar macem-macem kowe wah mono sikok dhewe Bayu iki ning jurangan lho nyuk ora urus lah kowe tak lebokke sisan apa piye kamangka kae iki anyar telek lah ya aku yo gumun Jilian piye padake mesti ora mampu ora mungkin kene sendalmu hah lah mosok sendale cilik ukuran 3 4 kok kene 40 lah ya aja mbok omongke sendal malingan mesti ora nek kunjimu ning masjid lah iya bener muga bisa dadi tombo nehi baleni ngopo cangkem-cangkem nehi lewat tembang gelo gak gelo aku iki aku gelo aku gelo awan iki petuk wong asu kaya ngene iki ayu dadi ayu saking ayune dadi asu kita si sapa to iki masku aja apik banget aja wis ya aja syuting Mas barangku tak delikne kabeh timbange diguak saben ku nyawang foto rasa kangen marang sliramu biyen nate aku tresno barengan nek kedung ombo nyapa lho enek sikile lho nyok saiki
pancen kudu kadang-kadang narut sama musik campur sari. Margo Mulyo Audio. Tukang son lho ya. Bintang Production. Mbak Manten karo Mas Manten. Ayo dicaketi. Nyaket. Sedelok. Ya, nderek bingah ndedonga kanggo Mas Kanten karo Mbak Kanten. Iya. Etok-etoke ya ngono. Anu widodari nyangking pot nggih ngeten iki. Pot lambemu. Lah kok ya patut, kula pantes mboten. Lho ora patut. Ah, Mbah Uti pantot. Pantot. Ora patut. Krungu pura kangking ngomong ora patut ngono lho. Rumangsaku ayo karo Mbak Kanten. Mangan opo mbok ambune? Penyanyi ambune tetep wangi beda karo bojone. Mas Ali ya? Nggih, sama Mbak Ade. Yes. Sakinah mawaddah warahmah. Ayam-ayam tentrem, cepet diberi mangan mon putra putri salawat sore kage. Amin. Sing bangkur ya kuwi. Wong kene iki amin iki genak cetha kok sing ra jelas iki ra ya dapuranmu. Iya. Iki Pak Man. Terus nggih. Pak Man kalih Buman. Nggih. Buman piye to? Lah piye to? Lah ya Pak Man yo gathah ya Buman to. Ibu Man. Lah yo mulo to kandhane iki Pak Besan. Nggih kalih Bu Besan. Nggih. Bu B kalih Pak B. Enggak rumah. Ya Besan ngono lho. Aku arep takoni Mbak Manten karo Mas Manten. Takoni piye? Mas Manten aja ndredeg to. Tak tekoni kok jawaban jujur ya, Mas. Iya, Mas. Kok jawaban jujur ya, Mas. Iya, Mas. Alah. Kaya aku nek karo kowe ngono kae. Karo kowe yo kowe iki enek bojone kok mayune. Mas Manten, sampean tresno tenan kali Mbak Manten? Tresno tenan jujur karo lho ya. Mbak Manten. Sayang karo Mbak Manten? Sayang tenan.
remen. Nah, sing paling jenengan senengi bagian ngendi? Lah dalah. Iki. Ngono lah, ya ngono. Pertanyaan gampang ning menjerumuskan. Ya Kok iki. menjerumuskan piye? Lah kowe jaman seneng karo aku sing mbok senengi apa? Rai ya ora. Liyane ora sing mbok senengi mung entutku. Lah piye lah enak. Ya. Injil. Semuanya ya, Mas. Tresno lahir batin. Semuanya tresno lahir batin. Cita-cita Mas Manten pengen punya anak berapa? Pinten? Pira, Mas? Mas. 2. Mbak Manten. Sesuai dengan Mbak Manten manut sing gawe. Oh, sak kesele sing gawe. Ya iya kok ya. Angel ya. Nggih, engko nek ngersake lagu engko anu wae ya, Mas. Apa? Langsung matur apa ngono ora nyanyi dhewe. Ora usah isin-isin kae wis dilunasi kabeh ya. Heeh. Ya Mas ya ora usah isin-isin. Ngomong sapa? Lah mbuh. Lah urung tekan nggon aku rek. Aku ya ora ngerti pokoke ngertine lunas ben ketok nek apik ngono. Iya, Mbak. Dembi angger petuk balane. Rumangsaku ya Padha wedok ya. padha wedoke. Ayo ditutup. Ati syuting lanjut Mas, lanjut. Iki minggir ae ngelek-ngeleki kamandangan. Panyuwun kumring